Wasani utawi kang kaping pindho iku al qiyamu jumeneng ma'al kudrati ing dalem sartane kuwasa alaihi ngatasi qiyam. Mulane fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong apes anil qiyami saking ngadeg ya kok ada mongko lungguhe sapa wong kaifa halih kaya apa saa karep sapa wong wa qu'udu halih utahe lungguhe wong muftarisan halih iftiras iku afdalu luweh utama. Kemudian rukun salat yang kedua adalah berdiri apabila mampu. Jadi ma'al kudrah ini satu paket, tidak hanya berdiri saja tapi ada ma'al kudrah apabila mampu. Seperti rukun Islam yang kelima, haji bagi yang mampu. Lek ra mampu berarti ora wajib ngadeg. Sehingga ketika seseorang tidak mampu berdiri, maka sholatlah sambil duduk, terserah duduk yang kamu kehendaki. Bisa duduk dengan iftiros seperti tahiyat awal, bisa dengan duduk seperti tawaruk seperti tahiyat akhir, bisa duduk bersila seperti ini, bisa duduk timpuh ngeten, terserah bebas. Tilek ra mampu ngadeg salat ambek lungguh bebas posisine duduk. Sing penting aja duduk ason-ason ngeten. Sah napa mboten? Ya sah, tapi ndak duwe etika mosok salat menghadap Gusti Allah lungguh ason. Nah, lek nang kitab kan ana istilah lungguh ason-ason ngeten iki. Nah niki lungguh kaya lungguhe asu. Sah napa mboten? Ya sah, ning ndak duwe etika. Bebas. Tapi di antara model-model duduk yang paling afdal adalah duduk iftiros, seperti duduk di tahiyat awal. Nah, lek diterang nih modelnya duduk angel lek diomongi kayak tahiyat awal wis langsung mudeng ngoten mawon nggih. Sing paling apik lungguhe kaya tahiyat awal. Wasalisu tawi kang kaping telu, rukun salat yang ketiga iku takbiratul ikhrami, takbiratul ikhram. Fayata'ayyanu mongko dadi tertentu alal qadiri ngatasé wong kang kuwasa bin nukti kelawan ngucapake biya kelan takbiratul ihram apa ayyaqula yen to ngucap sapa al qadir ngucapake Allahu akbar ing lafat Allahu akbar. Mulane falayasihu mongko rasah apa ar-rahmanu akbar lafat ar-rahmanu akbar wa nahwuhu lan sepadane ar-rahmanu akbar. Walayasihu lan ora safia dalam takbiratul ihram apa takdimul khabari ndinganake khabar alal mubtada'i ngerekake ngatasé mubtada. Contone kakolihi kaya pengucape wong ngucapake akbarullah ing lafat akbarullah. Maknane akbaru iku maha agung, Allahu utawi Gusti Allah. Nah, rukun sholat yang ketiga adalah takbiratul ihram, dan ini lafadznya sudah didoktrin dari sono, tidak kena dinyang. Lafadznya Allahu akbar bagi yang mampu mengucapkan Allahu akbar. Apa mungkin Pak orang itu tidak mampu? Ya mungkin. Kalau kita di Jawa, Indonesia, Jawa khususnya mayoritas muslim, kuping ini muni Allahu akbar niku wis apal. Apa meneh lek ning 212 kayak Allahu akbar. Nah, niku kan viral lah. Takbir. Tapi kalau kita hidup di daerah semisal daerah di puncake wong Kristen sing adoh kok ulama adoh wong muslim neng kono kan yo renek to bahasa Allahu akbar niku. Kaya mungkin neng Papua pedalaman agamane non muslim. Neng kono kan yo ora urung karuan nek iso Allahu akbar kaya awake, senajan di Jawa ini mudah mengucap Allahu akbar. Jadi wajib Allahu akbar bagi yang mampu. Dan redaksi itu tidak boleh diganti semisal dengan Ar-Rahmanu akbar, Al-Azimu akbar, atau Allahul Azim dan seterusnya niku mboten angsal. Ini sudah dari sononya wis ditentukan seperti itu. Juga tidak boleh membalik khobar didahulukan, mubtada ditaruh di belakang. Ini dalam ilmu nahwu kan ada istilah mubtada
khobar. Mubtada itu haknya di depan, khobar itu haknya di belakang. Ning kading kono khobar itu didahulukan karena dalam situasi tertentu, karena mubtada tidak boleh tidak memenuhi syarat, maka biar bisa jadi mubtada, caranya mubtada akhirkan. Salah satu solusinya khobar didahulukan. Nah, indi iku tetep ing dalam sanding ingsun rajulun utawi wong lanang, ngoten niku oleh. Tapi lek rajulun utawi wong lanang iku indi tetep ing dalam sanding ingsun, ngoten niku mboten oleh. Karena syaratnya mubtada wala yajuzul ibtida bin nakirah, ora oleh gawe mubtada itu dengan isim nakirah seperti rajulun. Lah terus piye lek pengen menjadikan rajul sebagai mubtada? Solusinya khobar didahulukan, mubtada diakhirkan. Loh, kenapa mubtada tidak boleh isim nakirah kok harus makrifat? Karena mubtada itu mahkum alaih, yang terkena sasaran hukum. Khobar itu hukumnya. Ketika ada hukum ini sasarannya tidak jelas, maka hukum itu tidak akan berfungsi. Mulane mubtada harus makrifat, karena mubtada sasaran hukum mahkum alaih. Lek mahkum alaih ndak genah, apa gunanya undang-undang? Mulane walaya juzul ibtida bin nakiro. Nah, iki kanggo sing sekolah nahwu nate mireng niku. Ndak boleh mubtada diakhirkan, khobar didahulukan. Semisal mengucapkan akbarullah, akbaru iku moho agung, Allahu utawi Gusti Allah. Khobarnya dhisik, mubtadae keri. Niku nggih mboten angsal. Kok panggah dibatek ngoten niku hakikate bid'ah. Bid'ah adalah sesuatu yang bertabrakan dengan syariat. Kalau itu beriringan dan mendukung syariat, itu bukan termasuk bid'ah. Kalau malah justru menguatkan syariat, itu bukan termasuk bid'ah. Kok ngono neh. Lah piye lho kene kawit cilik mbah-mbah biyen tahlilan ziarah kubur, lah kok dibid'ahne niku lho ya jan ndak karu-karuan. Ki sing tukang bid'ahne ceklane HP Mbah Google jale. Lha nggih to. Nggih, mosok ya sirik. Pun lanjut. Wasani, kok wasani malih? Oh wis malih niki. Wa man taisabane wong iku ajaza lamun apes sapa man. Apes aninutki saking ngucapake biya kelan takbiratul ihram, ngucapne bil arabiyati kelan bahasa Arab. Ya tarot jama mongko nerjemah sapa man anha saking dadi gantine Arabiyah, terjemahan bi ayyi lughatin kelan endi-endine bahasa syaa karep sapa man. Walayak dilulan ora kena pindah sapa man anha saking Arabiyah, pindah ila zikrin maring zikir akhara kang weneh. Tadi sudah ditegaskan bahwasanya takbiratul ihram itu harus bahasa Arab Allahu Akbar bagi yang mampu. Kalau tidak mampu mengucapkan dengan bahasa Arab, maka terjemahkan dengan bahasa apapun, bebas. Sing paling apik bahasa Turki. Kemudian kalau bahasa Indonesia bagaimana? Ya tidak apa-apa, wong bi ayyi lughatin sa'a, dengan bahasa apapun yang kamu kendaki. Bahasa Jawa ya Allah Maha Agung. Nah, bahasa Indonesia Allah Maha Besar. Iki lek cara Anwar Zahid ngono basa Madura barang akhirnya iso malih lucu. Nah, krana kula udu Anwar Zahid, Anwar Fanani niki ya ora iso sing cara. Allah Maha Besar. Jadi mungkin kalau di telinga kita walah Allah Akbar kok ndak iso. Ini berguna bagi mereka yang jauh dari lingkungan yang berbasis orang Islam. Terjemah terserah bebas. Dan tidak boleh berpindah ke zikir yang lain. Jadi lek wis ndak iso bahasa Arab, biasanya kalau surat Al-Fatihah ndak iso niki diganti dengan zikir, kemudian diganti dengan doa. Tapi khusus
takbiratul ihram ketika tidak bisa bahasa Arab tidak boleh berpindah ke zikir yang lain, tapi harus diterjemah dan artinya sama dengan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Wajibulan wajib apa qurnun niati barengake niat dibarengno takbiri kelawan takbiratul ihram. Nah ini sebenarnya niat sholat itu sangat sulit kalau diperhatikan betul. Tapi lek mek syukur Allahu Akbar tanpa dipikir takbiratul ihram niku penak. Wah, Akbar. Nah, meneh sik demen guder ngoten. Kok lek wis imame kul huwallahu ahad ndang mluwai Allahu Akbar langsung dadi. Padahal ngepasne niat niki lek miturut niki wajib barengne niat ambek takbiratul ihram. Ini sulit sekali. Nah, sehingga saking sulitnya ada satu pendapat yang dituangkan di sini dan itu sebaiknya kita ikuti. Niki, wa amman Nawawi anapun utawi Imam Nawawi. Imam Nawawi niku ulama besar. Periodenya Imam Rafi'i, sak periode tapi sepuh Imam Rafi'i. Santrine Imam Ibnu Malik sing aran kitab Alfiyah. Tenggireko kan enek nazam warajulun minal kirami indana. Rajulun itu mencontohkan mubtada yang berupa isim nakiroh neng oleh. Ketika isim nakiroh itu disifati. Contohnya ini warajulun minal kirami indana. Dan seorang laki-laki dari golongan orang-orang yang mulia ada di sampingku. Niki yang dimaksud Imam Ibnu Malik adalah seorang santri yang nanti akan menjadi orang besar, menjadi ulama besar. Yang dimaksud adalah Imam An-Nawawi. Niku santri ini Imam Ibnu Malik. Imam Ibnu Malik niku koncone Imam Satibi sak pondok. Imam Satibi santrine ribuan, Ibnu Malik santrine didik. Engko lek teko kono ndak sida Pak Santo sak cerita teko kono. Lanjut mawon. Wa amman Nawawi anapun ta Imam Nawawi ku fakhtaro mongko milih sapa Imam Nawawi milih al-iktifaa ing ngalap cukup bil muqaranati kelawan barengi al-urfiyati kang bangsa pengadatan bihaisu yu'addu kelan sekirane den wilang-wilang sapa wong urfan ing dalam pengadatane diwilang-wilang yen annahu ing sedune wong iku mustahdirun wong kang ngadirake li sholati maring salat. Kalau ini apa adanya tekstual di sini saya artikan ngeten. Imam Nawawi memilih pendapat yang menganggap cukup membarengkan niat dengan takbiratul ihram itu dengan bersamaan yang adi menurut kebiasaan. Bukan bareng secara hakiki. Krono bareng niku enten sing hakiki, enten sing adi kebiasaan. Semisal dari Jajar ngriki, masjid ngriki. Saya mau menuju Pasar Gaduh Sari. Saya berangkat. Sampai di Desa Wonorejo ketemu teman. Ya arep ning Pasar Gaduh Sari bareng. Nah, akhirnya ngomong aku meng budal ning pasar bareng ngambek koncoku. Padahal barenge mulai Wonorejo. Ngoten kan wis diarani bareng nggih to. Nah, bareng niku jenenge bareng urfi pengadatan. Tapi lek jeneng bareng hakiki ya mulai ke ngriki budal bareng teko kono finise nggih bareng niku jenenge bareng hakiki tenan. Setat bareng finish bareng niku muqaranah hakiki dan itu sulit sekali. Jadi lek muqaranah hakiki mulai hamzah niku ngriki nang atine wis mulai niat ingsun salat maghrib semisal. Terus mengke teko roe lafat akbar niku niate nggih pun telas. Ora oleh saurunge entek gek terus teko bar wis renek niat. Dadi niate lekas hamzah Allahu akbar ane niku niat lekas. Enteke niat ya kudu bareng karo enteke roe lafat akbar. Niku mboten saged, sulit sekali dan hanya orang khusus sekelas ulama, sekelas aulia yang bisa melaksanakan itu.
Sehingga Imam Nawawi memberikan solusi, lek awakmu iki engko mukorona hakiki salatmu rada dadi malah terjerumus pada was-was yang tercela. Lekas Allahu Akbar. Beh kedhisikan niatku lek enteke karo roke baleni neh. Allahu Akbar. Wis teko rok niatku rung tutuk, baleni neh. Akhirnya dadi orang was-was. Sehingga di Fathul Qorib ini dituangkan pendapatnya Imam Nawawi. Saya menganjurkan melu pendapat niki. Karena kelasnya kula panjenengan wong awam, dalam hal ini kelasnya awam, niat noto niat pas niku dereng mampu. Cukup mukoronah urfi. Sing penting wayah Allahu Akbar niku enek niat. Buh dhisik niate, buh takbiratul ihram sing dhisik. Sing penting di tengah-tengah takbiratul ihram niku ada niat. Niku sampun sah. Mulane takbiratul ihram sebenarnya noto Allah. Lambene Allahu Akbar, atine ngrakit niat. Niki jane ya angel lho niki. Iki tak delok wong-wong iki ajane apa ya wis pancen ya wis anu pun bodho saged. Allah Akbar wis ta. Napa nggih? Apa ya wis apal kulino wis dina ping 5. Khusus. Salam Muhammad. Khususnya wong jajar masalah. Niku mukoronah hakiki, urfi. Ada istihdor. Yang kedua istihdor, menghadirkan amalan sholat di dalam hati. Jadi wangeleneh ketambahan istihdor niki. Selain lesan Allahu Akbar, hati menata niat, hati juga membayangkan amalan niat. Enek takbiratul ihram, nek maca Fatihah, nek rukuk, i'tidal, sujud, niku tergambar di dalam hati. Niku bareng wayah niat. Jadi niat niku enek telu sing dilakoni. Lambene Allahu Akbar, atine ya nata usoli fardhu dhuhri, atine ya bayangne amalan salat. Angel apa ora niki? Wah, angel iki. Insyaallah, ngeten iki salat niku. Jadi ada istihdor hakiki, ada istihdor urfi juga. Istihdor hakiki mulai hamzah sampai ro niku yang menggambarkan amalan salat, mulai niat takbiratul ihram ngadeg ruku digambar nih sitok-sitok sampai ro finish. Wis asra yakin aku tapi lek wong jajar tuh kon iki. Angel banget. Hanya orang khusus, para aulia, para ulama sing iso nglakoni niki. Yo, kayak niki padahal saya niki bayain ini. Kayak santri ini kaya nopo niki. Ada istihdor urfi, ada istihdor hakiki. Dan Imam Nawawi menyarankan kita cukup ikut mukoronah urfiyah, ikut istihdor urfi, tidak perlu yang hakiki. Mulane salat niku angel. Ki apa meneh lek sing ndak tahu ngaji, ndak tahu madrasah, ngertine niat salat niku saurunge Allahu Akbar. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atim mustaqbilal qiblati ma'mumal lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar ndak enak apa-apa nih. Enak niat saurunge Allahu Akbar. Bener lek sing pokoke mek anu nang langgar nang masjid belajar salat cukup wis ndak ngaji. Wis pokoke niate saurunge takbiratul ihram. Lah terus pripun sing ngeten iki mosok salate ndak sah? Padahal antarane sing awam karo sing alim kira-kira di persentase kata sing pundi ini. Tapi jangan khawatir, Islam itu mudah, Islam itu indah. Ada ulama yang memperbolehkan niat sholat sebelum takbiratul ihram. Nah, dalam prinsip agama Islam, al-ami la madhabalah. Orang awam itu tidak terikat pada satu madhab
tentu pokok enek ulama sing olehne wis sah penak lho wong awam. Mulane peluang munggah swarga panggah gampang. Gusti Allah Maha murah. Wah, orang ngerti kaul niku ora sah kabeh salate wong desa kaya wong len niat niku saurunge takbiratul ihram. Yo masalah iki wong desa timbangane salat panggah neraka karuan ndak salat pi. Naudzubillah min dzalik. Mboten ngoten. Ada ulama yang memperbolehkan, mungkin pertimbangan beliau melihat di masyarakat banyak sekali sing ngertine niat niku sadurunge takbiratul ihram. Krana le marai gurune salat biyen ya ngono kuwi. Munggah surga apa ora ya terserah Gusti Allah. Swargane Gusti Allah. Kita kan tidak berhak mengatur itu. Bismillahirrahmanirrahim. Warrabi utai kang kaping 4 iku qiraatul Fatihati maca surat Fatihah. Au badalah uta gantine Fatihah. Ngono mau liman tetep kedune wong lam yahfat kang ora apal sapa man ha ing Fatihah. Fardhon padha iku fardu kanat ana pas salat au naflan utawa sunnah. Rukun yang keempat adalah membaca surat Al-Fatihah bagi yang hafal. Bagi yang tidak hafal, membaca gantinya surat Fatihah, yakni zikir sebanyak 7 model zikir atau doa, yang penting hurufnya tidak kurang dari jumlah hurufnya surat Al-Fatihah. Lek wong kene insyaallah apal kabeh, tapi lek uduk wong kene semisal kaya artis Deddy Corbuzier mlebu Islam wis maca kalimah syahadah, apakah dia wajib sholat? Ketika dia sudah mengucapkan 2 kalimah syahadah maka statusnya muslim. Kalau dia sudah akil, sudah balik, berarti wis mukalaf. Kalau dia sudah mukalaf berarti dia sudah terkena sasaran perintah dan larangan agama. Lek sholat diperintah nih berarti ya wis wajib sholat. Lek urung apal Fatihah Pak, bagaimana? Ya diganti dengan zikir yang lain. Zikir juga belum bisa diganti donga nggih mboten saged. Cukup berdiri sekira selama membaca, kira-kira cukup untuk membaca Fatihah. Jadi tidak ada alasan orang muslim meskipun mu'alaf baru masuk Islam tidak mengerjakan sholat. Panggah enek solusi ini. Pokoknya melu Allahu Akbar, ndak iso Allahu Akbar terjemah Allah Maha Besar. Ndak iso maca apa wis meneng tok. Imam rukuk melu rukuk, itidal wis ora maca blas. Engko salam ya melu salam. Lek urung iso blas nggih ngoten sampun cekap. Apakah sholatnya fardu ataukah sholatnya sunnah? Fatihah sama-sama menjadi rukun sholat. Artinya senajan sholat itu sunat, panggah kudu maca Fatihah. Nah ini yang rodok jadi sering dibicarakan. Wa bismillahirrahmanirrahim. Utai lafat bismillahirrahmanirrahim iku ayatun, ayat minha kang tetep saking Fatihah, kamilatan halih kang sempurna. Waman taisapane wong iku askoto, lamun gugurake sapa man minal Fatihati saking Fatihah, gugurake harfan ing huruf siji au tasdidatan uta ing tasdid siji, au abdala uta ganti sapa man harfan ing huruf siji minha kang tetep saking Fatihah diganti bi harfin kelan huruf kang weneh, ya lam tasihha mongko ora sah apa qiraatuhu wacane man, wala sholatuhu lan ora salate man. Inta ammada lamun nejo sapa man, wa ila lamun ora ta amada ya wajaba mongko wajib alaihi mengkek ngatasé man apa i'adatul qiraati mbaleni wacan. Nah ini perlu digarisbawahi. Biasanya sering terjadi perbincangan lek nang ngarep kok ndek nek bismillah, berarti bener wong Muhammadiyah. Lek wong NU kok bismillahirrahmanirrahim, lek ngoten Pak nggih.
akhirnya jadi politik status niki. Lek neng Indonesia malih dadi lek nggih bismillah NU, lek orang nggih bismillah Muhammadiyah. Sebenarnya ini orang zaman NU Muhammadiyah tok niki, sejak zaman madhab niku sekitar tahun 50-an Hijriah niku sampun wonten sejak Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i 150 tahun 150. Karena kita ini bermadhab Imam Syafi'i, berarti yang kita ikuti ini adalah madhabnya Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i Bismillahirrahmanirrahim itu adalah bagian dari surat Al-Fatihah. Sehingga dalam dalil dikatakan surat Fatihah adalah 7 ayat yang diulang-ulang. Niku penghitungannya ngeten. Bismillahirrahmanirrahim ayat pertama Imam Syafi'i ini nggih. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mulane dalam teori baca, kalau kita madhabnya Imam Syafi'i membacanya mboten ngeten, ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim mandek, terus dibaleni malih ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini indikasi bahwasanya itu satu ayat. Tapi kalau Imam Malik bismillah bukan termasuk bagian dari surat Al-Fatihah. Bismillah adalah bacaan setiap awalnya surat kecuali surat Baro'ah. Surat sing isine perang niko haram maca bismillah. Selain itu semuanya ada bismillah. Sehingga bismillah dalam Fatihah ini juga seperti bismillah dalam surat-surat yang lain. Ngitungnya pripun? Kalau Imam Malik pertama ayatnya alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah ini ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin itu ayat yang ke-7. Mayoritas wong Jawa niki ghairil maghdubi niki wakaf saurunge niki siratal ladzina an'amta 'alaihim titik ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Madhab Imam Syafi'i ning teori bacanya ikut Imam Malik. Ning ndak apa-apa, ora apa-apa niku ya tempat wakaf meskipun bukan batas ayat. Bila cara ning Lirboyo Qur'ane kan ya maftuh niku ora oleh kon 12 nih ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim mandek dibaleneh ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, itu membedakan antara madhab Imam Syafi'i dengan madhab Imam Malik. Lah terus pripun? Ya ndak pripun-pripun. Imam Malik madhabnya biasanya kalau meskipun bismillah itu bukan bagian dari Fatihah, biasanya diwaca lirih bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoten nggih, atas asudes ngoten niku. Mboten ndamel bismillah. Utawa ndamel ning diwaca lirih. Terus sing bener pundi? Kabeh bener. Sing ndak bener sing nyalahne utawa sing mboten salat. Jadi bukan politik status iki NU atau Muhammadiyah jane mboten. Sejak zaman dahulu itu sudah beda pendapat. Cuman kalau kita orang NU ini mayoritas Syafi'iyah, madhab Imam Syafi'i, ning lek Muhammadiyah ditakoni madhab apa bingung. Karena mereka berdasarkan tarjih sih sak ngertiku ndak madhab Imam ABC mboten. Ada majelis tarjih. Jadi entah ya Allah alam. Tapi jane pendirine ya Ahmad Dahlan niku kancane Mbah Hasyim Asy'ari nggih, mondok teng kene Syekh Khalil. Tapi generasi berikutnya organisasinya itu yang berubah faham. Jane lek keluarganya ya panggah madhab lah, bermadhab. Lanjut. Kita tekani titik kapan nih titik iki?
Lah ini mengganti. Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa menggugurkan dari surat Al-Fatihah, menggugurkan satu huruf atau satu tasdid atau mengganti huruf yang satu dengan huruf yang lain, maka bacaan Fatihahnya tidak sah, sholatnya juga tidak sah. Artinya ada unsur kesengajaan loh, sengaja merubah atau mengganti, maka sholatnya tidak sah. Tapi kalau tidak disengaja, maka yang batal hanya bacaannya saja, sholatnya tidak batal dan qiraahnya wajib diulangi. Mulane lek dadi imam sholat utawa lek kira-kira aku sok ning omah dadi kiai penerus langgarku utawa masjidku, yo ngaji yo sing tenanan. Karena sering kula iki diwaduli konflik-konflik imame le maca Fatihah mboten sah. Jereke sine diganti se nek lame rabbil alamin nambahi tasdid. Gek padahal ning kono anake kiai ini peneruse kuwi sing imami ya kudune kuwi, lek tak rungokne secara Fathul Qorib aku ndak sah makmum ning kuwi. Akhirnya dadi perdebatan ning lingkungane. Bingung. Akhirnya gawe dhewe. Lah niku itu hal yang sensitif. Pomong eling nek kiai ini lek wis sepuh, Mbah Yai nyun sewu wacane jenengan kleru. Lha yo kewanen. Ya etikane yo ndak piye. Niku itu sering terjadi. Kula sering diwaduli pripun ngeten iki ya. Ya si malakama niki. Masyaallah. Mulane sing kira-kira ki calon dadi kiai tajwide ditata tenan. Minimal tajwide lah. Engko sing dirungokne wong ki lek ngimami salat to ngimami tahlil. Ya repot wis kadung kepokoh dadi kiai ning lingkungan kono ki wacane kleru kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki sering niki. Ar-Rahmanir-Rahim. Ngeten niki sering. Lek ndak dadi imam monggo kersa urusane Gusti Allah, wong diterjemah oleh. Yang penting tidak ada unsur kesengajaan ganti. Lek belajare mbiyen krana gurune mbiyen ya eneke kuwi. Dadi lek marai bismillah ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ngoten. Pokok ndak dadi imam ya urusane Gusti Allah. Gusti Allah ki ndak kaya awake kejem ngeten iki ndak. Lho iya iki mbiyen nyatu gurune le marai ngono kuwi krana gurune mbiyen isane ya ngono kuwi salate panggah tak tampa. Kuwi kan terserah Gusti Allah. Ning dadi makmum lek ngono aja dadi imam. Nah, jadi kita konteksnya bukan ngomongne salate ditampa utawa mboten ditampa. Jadi bacaan yang saya sampaikan iki lek statusnya dadi imam diwacane ditata tenan tajwide. Aja sampai ndadekne gejolak. Berarti lek mboten calon dadi kiai rasa belajar Pak yo ndak. Yo panggah padha ae, cuman resikone mek ditanggung dhewe lek dadi pengarep nggawa jamaah. Ngoten lho. Engko krungu hufat sing kidul kae aku muni ngene diprotes. Wah, ya ora oleh belajar tajwid, ndak oleh mboten. Ya kudu belajar tajwid, ya kudu kereng. Marai Quran niku kudu kereng. Lek ya maftuh niku lek salah niku mboten didoi salah. Nek siji. Yang kedua, niku wis mundur. Kudu mundur takok cah lawas, aku sing kleru ndi ya. Kok sampai 3 kali, engko brok-brok niki lantai ini dung-dung niki brok-brok. Tanganku loro karo brok-brok ini. Tanganku ki loro gebrok ini maksud tangane Mbah Yai iki sakit. Aja ngaji rene pengen ngaji rene panggah rene. Bro. Kudu kereng. Tapi lek sakniki dilaporne polisi lek guya kira. Piye niki? Pripun Mbah Yai niki? Santri ini bubar. Padahal membentuk karakter bocah niku ndak mesti lho, Pak. Mulane niki lek calon wali murid sing ansor-ansor calon wali murid. Bocah niku enek sing tingkat nakale 10%, enek sing 20%, 50, enek sing 70, enek sing 10, enek sing 100. Lek sing nakale mek 20% diomongi le, nduk aja ngono manut.
Nah, engko sing 50% le nduk rodok diketak titik, untuk rodok dipleroki terus lagek. Nah, lek sing 100% iki lek ra rodok dijewer, bocah ngenten iki mek diomongi tok mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Akhirnya penangannya juga beda dengan sing tingkat nakale mek 20%. Lah iku lek sampe wong tuane nglaporne ning polisi. Padahal kiai itu nomor 1 adalah membentuk karakter santri, akhlak. Ke akhlak niku tingkatane santri reno. Lek sing model ngeten iki le bimbing kudu rodok disamblek barang. Ki mek diomongi tok itu ora cerdas. Ke apa tujuannya membentuk karakter lek ora masuk. Lek dikerengi lapor ning wong tuane mek ngrungokne omongane anake tanpa klarifikasi ning kiyaine. Akhirnya wis ngamuk dhisik. Nah niki sik dari satu pihak lapor nih polisi lah masuk kiai ini di penjara. Masya Allah wis mulang ora dibayar noto anake gen dadi cah apik malah dilapor nih polisi. Ngoten niku napa nggih enten jasar. Insyaallah wonten. Lanjut Islam Muhammad. Jadi yang batal itu ketika disengaja, sehingga istilah pepelon itu ada istilah disengaja. Kalau tidak ada unsur kesengajaan, keisane yo ngono kuwi, yo wis urusane kalih Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu lan wajib apa tartibuha urut-urute Fatihah. Bi ayat qira'a gambare yen to maca sapa wong ayat ing pira-pira ayate Fatihah le maca alanat ing atase runtute Fatihah al ma'rufi kang wis den kenal. Wa yajibulan wajib aidan halih malih apa muwalatuhan nuli-nuline Fatihah bi ayat sila gambare yen to tetemu apa ba'du kalimati sebagiane pira-pira kalimat Fatihah tetemu bi ba'din klan sebagian kang weneh. Tetemune mau min ghairi faslin saking tanpa pisah. Illa biqadri tanafusi angin kelawan kira-kirane ngunjal nafas. Mulane fa in takhallala mongko lamun nelan-lani apa zikru zikir, nelan-lani baina mualati dalam antarane pira-pira nuli-nuline Fatihah ya kota mongko megot apa zikir ha ing mualah. Illa ayyata'alaqa angin yen to hubungan apa zikir hubungan bimaslahati sholati kelawan kebagusane sholat. Contone kata minil makmumi kaya maca amine makmum fi asna'i fatihatihi ing dalam tengah-tengahe fatihahe imam li qiraati imami krana wacane imame makmum. Ya lek ngono fa inna mongko sedune kelakuan tawa zikir niku iku layak kok ora megot apa zikir ora megot al mualata ing nuli-nuli. Wa man taisabane wong asik duwa jam pinten Pak Is. Oh nggih tukane Fatihah entek nih nggih, rukun Fatihah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib di dalam baca Fatihah niki berurutan sesuai doktrin dari syariat. Ya niku sing kados kula panjenengan apal, ora oleh diulak-walik. Bismillahirrahmanirrahim, Arrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin mboten angsal. Ya kudu urut kaya nika wis apal kabeh. Harus berurutan dan harus mualah terus-menerus continue. Sehingga tidak boleh dipisah dengan sesuatu kecuali hanya untuk mengambil nafas. Dipisah meskipun itu zikir, ini bisa membatalkan mualahnya Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Wahing terus alhamdulillah. Kan ngoten nggih zikire. Lek nek wahing alhamdulillah. Niku wis batalne mualah. Terus pripun yo dibaleni malih? Alhamdulillahirabbil alamin. Lek wahinge bar
lillah utawa baleni ke awal bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin baleni malih krana mualah niki batalne kabeh kudu dibaleni ke awal nggih krana sak gredegan niku berarti mboten mualah dibaleni kecuali kalau zikir itu ada kaitan dengan kebaikan sholat semisal maca amin fatihah imam imamnya maca ngeten ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin padahal makmum maca fatihah kok bisa terjadi Pak? Bisa sholat raweh imamnya niki gaspol aku engko lek maca fatihah bar fatihah imam padahal imam sing diwaca yasin Allahu akbar lah mesti ra nutut. Berarti imam urung cukup maca Fatihah, makmum maca Fatihah. Imam wis waladhdallin, makmum sing tengah-tengah maca amin mboten napa-napa. Sebenarnya sunahe imam ndak oleh barengi maca Fatihah, makmum ndak oleh makruh lho ora oleh dosa mboten. Barengi niku makruh, apike mboten barengi imam. Mulane bar imam Fatihah cukup, imam maca surat kita membaca tapi karena darurat tarweh wong Jawa khususnya balapan terus balapan itu apik apa ora iki kula ngeten lek kula simpel pelogikaan kula antara tarawih balap kali mboten balap niku apike padha ae adanya ada min juga ada plusnya Kiai mbiyen khususnya pondok-pondok Thariqah. Atus pundi? Mantenan Kedung Lurah niku jane Kedung Lurah lek disoting yo kaya mantenan niku. Cuman lek enek wartawan wis bubrah-bubrah niku, Pak. Nek wartawan nyedepi masjid leweh traweh sampean gusak ae. Iku ngrusaki larian. Dhek ora ngerti agama, ngertine mek kur wis pokoke iki tren beritaku, Pak. Payu. Jadi sisi negatifnya kadang-kadang tumak nina hilang. Neng lek imame cerdas, yo tiga engget setiap gerakan kira-kira cukup untuk tumak nina. Positifnya ikhlas makmume, gelis. Lah rawan macul jare, piye serempengan arep tandur boyoke masalah. Nggih Mbah nggih. Iki engko lek traweh kaya nang Masjidil Haram sing wong niat ingsun rono ki memang niate ibadah. Kula jenengan mau umroh nang kono, melu traweh mbok sak jus ya panggah melu mangko ngomah niatku rene iki arep ngibadah, ora reno-reno. Dadi melu imam sing dawa ngoten niku nggih lillahi ta'ala. Tapi lek nang Masjid Al Falah ini Mbah Yai ini kok maca surat Yasin rakaat pertama. Kira-kira pomo ditetehne ya kul huwaile. Jare wong salat kan ya wong nyatane yo kiai gede to nggih artine yo ulama betul lho kuwi pondok kuwi artine ora kok ndak ngerti lek ngono ki kudu tumak ninah kudu Mbah Yai ini ora ngerti wong kiai kok ndak ngerti tapi beliau pasti punya ada pertimbangan lain mulane lek karo kiai aja ndang suudzon harus kita takwil minimal kalau logika kita belum menerima kita takwil lek karo ulama aja menjustis wah kiai mantenan wis sembrono lho aja ngono lek karo ulama wah ndak baik beliau pasti punya pertimbangan wong diikuti ngerti beliau itu tukang ngaji ngene iki lho malah luweh tenanan gek ora mungkin iki diliwati bab mualah niku wau ya ya mesti keliwatan nek tumak ninah barang niku ya roh ya ngerti lek diikuti wong akeh lek diikuti kleru dosa ya ngerti tapi kok panggah dilakoni pasti ada pertimbangan lain mulane aja gampang suudzon lek kalih ya kecuali kuwi lek wong tukang sobo warung kopi tukang dadi imam balap lah kuwi suudzon malah nyatu cah ra ngerti ngaji kok ngimami traweh ya ndak apa-apa ditakwil kuwi yang melakukan adalah ulama Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu yaqta'al mualah
Wa man taisapane wong ku jahula lamun bodho sapa man al-Fatihah ta ing Fatihah wa ta'adzarat lan dadi angel alaihi mengkek-mengkek ngatasé man. Wa ta'adzarat lan dadi angel po Fatihah alaihi mengkek-mengkek ngatasé man li adami muallimin krana ora anane wong kang mulang masalan kelan upamane semisal. Wa ahsana lan bisa bagusi sapa man bagusi ghairaha ing liyane Fatihah. Minal Qur'ani nyatane Qur'an ya wajaba mongko wajib alaihi mengkek-mengkek ing atase man apa sab'u ayatin pitu pira-pira ayat mutawaliyatin kang nuli-nuli. Iwadon krana dadi ganti anil Fatihati saking surat Fatihah. Au mutafarriqatan utawa halih kang pisah-pisah. Fa'in ajazan lamun apes sapa man anil Qur'ani saing Qur'an ya ata mongko nekanono sapa man nekanono bidzikrin kelawan dzikir badalan ahli dadi ganti anha saking Fatihah bihai sulayang kusuk lan sekirane ora kurang apa dzikir ora kurang an hurufiha saking pira-pira hurufe Fatihah. Saiki fa'ilam yuhsin nulamun ora bisa bagusi sapa man Qur'anan ing Qur'an wala dzikron lan ora ing dzikir ya waqafa mongko ngadeka sapa man ngadeka qadral Fatihati kelawan kira-kirane maca Fatihah. Wa fi ba'di nusahi lan iku tetep dan sebagiane pira-pira redaksi niki qiraatul Fatihati utai dawuh wa qiraatul Fatihati ba'da bismillahirrahmanirrahim ing dalem sawuse bismillahirrahmanirrahim. Nah niki di sini dikatakan tadi rukunnya sholat yang keempat adalah membaca surat Fatihah bagi yang mampu. Kalau tidak mampu maka solusinya membaca ayat Quran yang selain Fatihah yang berurutan. Semisal apale surat An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kurang sito, Qul huwallahu ahad. Wes pitu ayat berurutan niku yang bagus. Lek ndak mampu berurutan pisah-pisah semonggo pokoknya pitung ayat sebagai ganti dari Fatihah. Lek ra mampu niku diganti zikir. Zikir asalkan hurufnya zikir tidak kurang dari hurufnya surat Al-Fatihah. Lek umume lek Fatihah ndak iso insyaallah ayat yang lain yo ora iso. Zikir yo kemungkinan iso. Subhanallah mungkin iso. Ning biasane kira ndak iso kabeh to lek Fatihah ndak iso. Lah saniki lek ndak iso blas Quran ndak iso, zikir ndak iso, donga yo ndak iso, maka cukup berdiri selama kira-kira cukup membaca Fatihah. Kados sing kula aturne teng ajeng wau. Ngoten niku panggah ada jalan untuk mengerjakan sholat karena sholat wajib dikerjakan orang mukallaf selama akalnya masih normal meskipun fisiknya tidak normal. Wa fi ba'di nusahi wa qiraatul Fatihah ba'da bismillahirrahmanirrahim. Pada redaksi selain Fathul Qorib ada yang ibaratnya berbunyi demikian, membaca Fatihah setelah bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini hanya perbendaraan napa niku redaksi. Lek Fathul Qorib ngoten niku wau, kitab liya enek sing redaksine ngoten niku. Mboten pitados sampean buka-buka sak liyane Fathul Qorib. Lah niki lek ngaji ning cah pondok, cah santri kan lek dipancing ngene mendah aja tak ngaji Fathul Muin apa ya beda ya karo Fathul Qorib. Lah ini untuk memancing gen bocah gelem ngaji kitab liyane gen wawasannya semakin banyak. Wal khamisu ar-ruku'u wallahu alam bis shawab. Mungkin dipeksa teko 8 teko 18 niki mboten kuat, hanya mampu sampai rukun yang keempat. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mungkin ada hal-hal yang perlu ditanyakan atau kurang jelas, monggo Pak Isnanto dipun pandu. Alhamdulillah sahabat sekalian, anggen kita ngaos kitab Fathul Qorib Arkanus Shalah dugi
wawasan Fatihah rukun yang keempat.